Kakang Arjuna, apa sing mbok gawa kuwi duit? Sembadra, kamu kok mata duwiten iki ngono bibit durian. Tolong dong ajari anak kita untuk suka menanam. Jangan menanam, Romo. Ke pasar aja beli durian langsung dimakan begitu. Gek piye cah, anakku kok kaya ngono kuwi. Ampun emosi, Ndoro, bocah saniki nggih ngoten niku. Kita harus meninjau kembali pendidikan anak-anak kita. Abimanyu. Apa, Mbah Semar? Tuku duren kuwi gawe duit apa ora, Abimanyu? Ya pakai dong, beli itu pakai duit, Mbah. Duwite sapa, Abimanyu? Duwite Rama Arjuna. Rama Arjuna oleh duit kuwi ceritane piye? Rama Arjuna nandur jagung, terus panen, terus didol, terus oleh duit. Nandur jagung kuwi piye, Abimanyu? Biji jagung ditanam, terus tumbuh, terus panen gitu. Abimanyu bocah pinter. Biji satu jadi berapa kalau sudah jadi buah jagung? Dari satu biji, oh jadi berapa ya? Kok pernah menghitung jadi 1000 ya, Mbah Semar? Pinter Abimanyu, terus terang lek kowe pancen bocah hebat menanam ki baik apa tidak. Wow, amazing. Hebat ya Mbah Semar, satu biji jadi 1000. Wah, kalau gitu ndak nanam rugi ya Mbah Semar. Aku sekarang suka menanam. Kakang Semar, kamu hebat, kamu bijak. Kaya mangkono lek ndidik anak carane Kakang Semar.